Merosderek Pasamuan Wilujeng pinanggih ing Renungan Patinan Gerijo Kristen Jowo Purwantoro Tino Wage Telu November Taun Rengewu Selawi Gula Pendito Yahya Tirto Prawito Ngajak Gito Bebarengan Mojo Soko Siji Gorento Limu Ayat Songo Tekan Telulas Kawaca ayat rolas tekan telulas Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun sewu sangang ngatus, sangang papat Kandi jej renungan nundung wong sing karem marang piala. Tumrap wong wong ing saknjabane pasamuan A aku orawenang ngadili sing ngap ngadili wong-wong kuwi -wong guststilah piyambak. Nanging apa ora wis sak kuing adili para warganing pasamuanmu dhewe kaya surasane kitab suci wong sing padha nindakake piala tunndungungan saka ing tengah-tengahmu prososderek ingkang rahayu kang nampa Sabdo pangan tiga lan ngkake ing uripe Haleluya Amin Para sedherek ing sahadat kalih las utawa pengagen pitados rasuli. Kita meratelakake kawula pitados pasaman Kristen ingkang suci sarta wratin patunggilane para suci. Kang najis tangging ing lumebet ing patunggilan pasamuan kang suci. Nanging anggone pasamuan kasebut suci iku awit pakaryan sih rahmate Gusti kang paring pangapura lan nuceake saka dosa. Dudu amarga penggawe utawa anggone ngudi tata urip kang suci. Lan Gusti mboten bakal nampik wong kang nelang sane dosane. Kabeh kang ngesorake diri ngakoni dosa kanthi panelongso. pamratobat mesti katompo awet saka sih rahmate Gusti kang agung wae ing pamratobat iku leren saka urip lawas sing karep marang piyolo tobat iku dudu kapok lombok bar tobat delok meneh nindake sing ala nanging tobat iku mbabarake tata urip anyar manut miturut panuntune Sang Roh Suci dadi prakara iku warga pasamuan sing wis kaapura dosane. Pengagune wis dadi wong Kristen nanging wangkot tetep wae seneng laku Cina, karem bondo nyembah Brahma. Seneng nyenyamah, seneng mendem, seneng colong jubuk. Mekaten pepenget ing ayat 11. jan ing sakjabaning pasamuan Tumindak Allah iku bisa wae dianggep lumrah. Nanging tumrap pasamuan teges menawa iku kudu diedoi, Kudu dilereni. Nanging malah wesak meestine wong sing padha karem nindakake piala iku ditundung saka patunggilan pasamuan. pilihe cehong, Sumuyut marang Gusti ateges milih urip sing becik lan sing karem marang piala tegese wis nundhung awake dhewe saka patungggilan pasamuan kagungane Gusti amin tuntunan kanggo nyuraos lumrai warga pasamuan sing karem ing tuminda Allah iku wis nundhung awake dhewe. Kados bundi cara nuweni lan ngelingake warga pasamuan sing tumindak ala nanging tetep pengagune iku dadi wong Kristen dadi patumbilan warga ing pasamuan. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi roh suci nyantosakake kawula. na timbalan urip anyar ing patunggilan pasamuan kang suci kagunganipun Gusti wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga